lanjut. Ojo lali Mong bergoyang Mas Mio, Mbak Engga. Mak Canggih Yulimbo. Dalem Mas Mio. Wekdal dalu punika ya. Ketua Umum Pepadi Madiun pripun Bapak Anang Dewanugi Rawuh. Napa nggih Mas? Nggih sugeng pinarak lenggah. Alhamdulillah. Derek ajar Bapak. Iji. Derek nempel kamardikanipun. Agaten. Mas Mio. Dawuh. Iki lebih afdolnya jika Bapak Kepala Desa Pak Sujarwo Sarjana Hukum nggih katuran minggah wonten ing pepanggungan. Kaderekke koordinator lapangan ya pripun Mas RT, Mas Mantri. Siap Mas piyantunipun bagus iya. Ning urung rabi. Wedeh. Mas Mantri. Iya. Niku sing koordinasi kali manajemen Astabrata sing buat repot malah Mas Mantri. Mas Mantri menika ya. Jare mau Mas Mantri ora iso nyuntik tetep mantri. Ya engko nek wis duwe bojo malah iso nyuntik. Lah nggih. Monggo kadereke tindakipun kidemang kalih Mas Mantri. Kasuwun kanthi sanget jumeneng cekarsake papan palenggahan tumuju wonten ing sasana budaya. Monggo Bapak Kepala Desa Kalimantan. Ngaturaken sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini. Monggo Bapak Ketua Umum mbok bilih kersa minggah ing pepanggungan. Monggo Pak Anang. Monggo Bapak.
Monggo monggo. Pindah mriki. Mas Mantri. Wah, Niki nyuwun pangapunten. inggih. Kagem Bapak Ibu sedaya kemawon. Lho. Mas Dalang. Nggih, kados pundi Bapak? Niki profesine piyambak-piyambak. Oh, ngaten nggih. Napa melih niki rawuh Nggih. Ketua Pepadi Kabupaten Madiun. Alhamdulillah matur nuwun sampun dipun berkahi. Nggih. Beliau menika ngalah-ngalahi Pak Dalang nek napa melih nek nyekar. Oh, ngaten nggih. Gending napa kemawon sampun cekap. Alhamdulillah. Lajeng wakil kula Nggih. nika wonten Mas Mantri senajan mboten tau nyuntik. Heeh. Panjen dereng wancine nyuntik Nggih. kados panjenengan. Nggih. Niki kula namung nyuwun gending mawon. Oh, ngaten, Sing nggih. setunggal niki sewenengane kula niku Taman Juruk. Oh, iya. Sing nomor kalih ini Podang Kuning. Oke, siap. Salajengipun kula pasrahaken dumateng menika Nggih. Kang Mas Ketua Pepadi kalian Mas Mantri mangke. Nggih, Kula ngaten. bagian nyawer mawon. Wah, cocok luar iki. biasa Sing penting ngeten niki lho. Mangkane rong periode dadi niku di antara panjenenganipun niku ora cetil. Nggih. Wah, jan luar biasa. Nyuwun sewu dhuwit ki ora diitung nek Mbah Lurah. Lah niku lho. Wah, kok repot mawon to, Mbah? Nggih. Lah, wong sedaya pun diborong lumantar Pak Panitia. Boten Kok saking ngeti repot, meo, Mbak Lurah. Nggih, Boten lah. saking ngeti meo. Nggih. Meo pun meo menentu persenan 2% wau. Ah, nggih. Nggih. Oh, Pak Oh, Kendang. Mas Arya, Mas Wah, Arya. disawer dhewe Pak Wah, Kendang. jan Pak Kendang luar Lagi biasa. iki lho disawer Pak Kendang. Loh. Nggih luar biasa loh. Nggih. Bucange. Wah, Niki jan. biasanya dalang-dalang niku mesti ngasto kalih. Inggih. Nggih. Dia samping wayangan mestine kendang jaipong. Nggih. Nggih. Niki- Malah nek kula betake penjaipong sendiri malah nesu kok, Pak. Nyepelekne. Oh, Nggih. ngaten. Nggih. Malah seneng ngaten iki. Kayak biasanya sing ngampleng niku gedhi iki ya cilik. Nggih, cilik cabai rawit. Cilik ngengkel kuwi yo. Masa. Ngengkel penuh keng. Bapak Anang nggih. Pak Anang, Ketua Pepadi. Nyuwun podangane Taman Juruk. Podangane dipun bawani napa kados pundi niki mengke? Heeh. Niku mengke gagahane Kang Mantri niku lho. Oh, ngaten. Mantri niku wis niku pun klop nek kalih Mbak Lurah. Oh, siap. Tep pundi-pundi mawon Mbak Lurahne sing nyuwun niku sing ngending. Dan niki nuwun sewu kula Nggih. nggih wonten Pak Haji Sayuti. Oh, nggih. Nah, tetep tak anu wong dulur lanang. Oh, nggih. Malah niki amberkahi panjenengan dereng genep 35 dina wangsul saking tanah suci. Alhamdulillah. Mabrur. Niki nek anu saiki aku nek nyeluk malih kaji. Wah, Haji. Ah teko Ji. Widih, lho. Aduh Haji. Bubar diceluk Pak Kaji kok terus dijangkar piye to, Bos? Lah ta ya adikku lho. Oh, ya ngadeg, Dik. Oh, kowe melu-melu to. Lah omonge adine Kok kok iso nyetrum aku ki gampang nular. nyuwun barokahipun Pak nyekar. Haji Sayuti. Oh, Nggih. ngaten. Nek kula pun biasa ngeten. Wong kula niki biasane nderekne Mas Mio. Alah, Kula kepengin Bos. mirengaken swanten panjenengan Bapak. Nah, jenengan riyen Tapi mengke kula Pak. niki mboten Sayuti. dalang lho. Oh, mboten napa-napa. Kula niki ketua mergo dangkesane kados ngeten-ngeten iki lho. Samar nek kon nyiprati job, rame. Oh, nggih. Jope rame dalang tung lor Pak Anang kidul, Pak Anang dalang. Tendanganku asik dianter iki. Aku ya sik duwe tendangan T. Lho, Nggih, wong Bapak. lah wong dijob sone lho. Heeh. Yuh, ndase mumet lho. Mumet aku. Ora mumet piye wong anggaran nggih tuku solar rek kurang. Kowe iki yo perhitungan. Mboten, Bos. Niku wau dadi kula mirengne jenengane ngengenan perkara
Mboten wow. mboten los. Dek winginane kan nembe suran. Amin, amin. Pak Anang, nggih alhamdulillah. Kok teng rika nggih dugi dalu kula. Wes. Nyanyi ayo bos nyanyi wis Ayo rasa. bos. Nggih. Jadi. Nggih, niki di samping napa niku bersih desa. Iki kan tesih 17 Agustus mau nembe mangke diperingati to. Nggih. Nah, kula tak bawa aja pengen ngono. Nggih kula ngiyani Kowe jenengan tak kula. berok mumu nyolot dawa kowe kok. Tenah menika pendekar. Pendekar. Nggih. Aja macam-macam brok tendas. Lah lah. Wong brok ora inget-inget apa ya kenek apa ya. Monggo, Bapak Ketua. Niki nun sewu. Nggih, kados pundi? Niki jane KTP-ne ngene kula. Oh, ngaten. Ning ora tau mulih. Oh, lah iya. Ayo ora usah tekon dinti. Ayo nyanyi bos. Aku Nggih. ngerti kok nggih. Iki live streaming. Mangke terus dipun lajengaken Iya. 45. Oh, cocok nggih. Nggih. Kaki. Kula tak bawa sang proklamator. Nggih. Luar biasa nggih. Biasa di luar. Oh, nggih nggih. Di luar aman. Nggih, Di luar. Bapak Ketua Pepadi kula aturi nyekar. Monggo. Semoga, semoga. Nggih. Dagelan Iki mongkon. sak pinten? Anu, Yaning Taman. Oh, dana dulu welak. Memulai suar kipung Karno Memulai suargi Bung Karno. Iya. Saya narasinya Oh, iya. memperkuat artikulasi jenengan. Iya. Menika Pak Dewan. Iya. Nyun sewu. Pak Sayuti nggih. Berarti isik-isik dhuwuran. Jenengan Dewan to? Wakil. Kula pucuk pemerintahan, Pak. RT. Enggak. RT. Ya, paling dekat dengan rakyat to. Lanjeng. Sang pahlawan proklamasi Sang pahlawan proklamasi. Ya ta. Iya bener. labu itu prapna kara Labuhe tumrap negor neng ndi Mas RT iki kok nisih to Mas? Oh nggih. Iya. Lanjut. depani bubar TV Ramadan indah poso. Udu. pantes tinulat sami asmarira ngambar Lanjeng. kondang sak jagat raya lestaringan disa Lanjut. tetap
tutuk angka yo mar dika Tepuk tangan buat Pak Anang Dewa. Biasa. Bapak Ketua Pepadi Madiun. Nah iki. Mereka dipun dawakan lancaran 45. nggih sing napa niku perjuangan nggih Kang. Siap, dilanjutkan lagu-lagu perjuangan. Ya, kalau monggo. Komplit sak lagu-lagu perjuangan nih. Ya. Maka lancaran 45 terus. Rambate ratahayu ratahayu